Para adiyuswa, sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau, sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Kliwon sekawan welas Maret 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak, sedaya sampun kacawisaken. Sedaya sampun kacawisaken. Ayub 3:9 ayat 9. Ora-ora kang sun paringake dadi papan padunungani lan tanah asin dadi pasabane. Para adiyuswa, raos kuwatir punika limrah, prasasat minangka manungsa tamtu nate ngraosaken raos kuwatir. Kuwatir ing tata gesang, kuwatir ing babagan kesarasan, lan ugi dinten ingkang dereng kelampahan. Senajan limrah, ewa semanten boten limrah menawi kebangeten anggenipun kuwatir. Ayub 3:9 ayat 9. Ora-ora kang sun paringake dadi papan padunungani lan tanah asin dadi pasabani. Ayat punika ngrembak bab panguwasani lan kamirahanipun Gusti. Gusti ngrimati, ngreksa sarta mranata para titahipun. Kadosta singa saged mbembedak, peksi gagak pados pakan piyambak, mendo alasan saged meteng lan tanpa dipun tulungi dening manungsa saged kelairan. Sedaya ingkang dipun upadi dening titahipun Gusti sampun kacawisaken dening Gusti. Sedaya kacawisaken lan kaperingaken dhateng sedaya titah amrih sedaya punika saged kacekapan. Sinaosa mekaten, para titah kedah nindakaken pambudidaya ingkang sengkut, malah sok ngalami pakewet lan kasangsaran. Para adiyuswa, ing tata gesang sedaya kabedaning gesang sampun kacawisaken dening Gusti. Nanging kita kedah budidaya ingkang sengkut tanpa ajrih kangelan lan sengsara. Mekaten ugi gereja kita kedah lelados tanpa ajrih kangelan, menawi manggihaken kangelan Gusti badhe mitulungi kita. Monggo kita sami gesang ingkang tansah budidaya lan mitadosi Gusti sampun nyawisaken berkah. Ewa semanten tetep makarya kangge kaluhuraning Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti,
Lumantar sabda pangandika paduka cetha sanget menawi paduka tansah ngreksa lan paduka sampun nyawisaken berkah kangge kawula. Minangka manungsa kawula kedah budidaya sakiat kawula nggayuh berkah lan nindakaken menapa ta ayahan kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang berkahi matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan lan ugi karimat dening paduka. Kawula pasrahaken sawetawis para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi ingkang badhe tansah berkahi lan nganti para adiyuswa menika satemah para adiyuswa menika nampeni wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken kawontenipun gereja-gereja kawula, komisi adiyuswa lan ugi menapa kemawon kangge adiyuswa kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan tansah paring pitulung. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah dinten Jemuah Adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga